godhong salam wite wicengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Hamami ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang kawula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Misbahul Ulum ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang kula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustad Nuryanto ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing Grenjeng Gandusari ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinurmatan. Nggih, sekedap iklan rumiyin nggih Bu nggih. Masyaallah, alhamdulillah. Nggih, nggih. Matur nuwun. Wedang kok sak menten katahe, masya Allah. Niki kula bingung mejane sing kealiten. Napa wedange sing katan? Masya Allah, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niki anu ken nggih diombe napa ken nggih adus niki? Masya Allah, niki 6 wedang tandane makmur berkah Gandusari, mudah-mudahan makmur donya akhirate. Amin Allahumma. Sedekah senajan namung wedang menika mugi-mugi tanda pilih piyayi-piyayi Gandusari, piyayi-piyayi sing ahli ibadah. Allahumma. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Mukhlazim saha sedaya keluarga besar Jamiah Pengajian Selapanan Ahad Wage. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Jamiah sedekahipun, istiqomahipun, mugi-mugi nambahi manfaat barokah. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar. Sing dipilih dari sekian warna, sing dipilih warnane kun niki tandane tanda semangat nggih Bu nggih. Boten namung selapanan kemawon, mudah-mudahan setiap agenda pengajian dipun paringi istiqomah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Gandusari, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, majelis taklim se Gandusari ingkang kula mulyakaken, mboten supe GP Ansor, rencang-rencang Banser, rencang Garfa Garda Fatayat, Linmas Karang Taruna. Niki nggih Karang Taruna niki. Masya Allah, sing wau bertugas geber-geber motor. Ya Allah, kula sakjane saking griya Gasik Bu,
jam 8:30. Kula niku nggih pun Google Map barang ben kersane dugi mriki 9:30. Lah asline nggih dugi mriki sakjane Allah ngridoni 9:30. Ning kula nggih nderek hormat karo knalpot. Mestine senajan lare-lare mung geber-geber knalpot mestine niku pun dirancang 1 minggu kapengker. Leres niku. Dadak tuku bensin barang. Kuwi bensine kathah modale. Ya sampe mboboki knalpot barang. Ya wis tak anggap niki adalah rasa semangate Karang Taruna kali Selapanan Ahad Wage. Nggih tepuk tangan kangge pemuda-pemuda Karang Taruna. Sing kula suwun mboten namung geber knalpote. Ning yo geber semangate ngibadah ngisi masjid. Tepuk tangan meneh. Lek geber knalpot yo serune ra patut. Berarti yo adane kudune serune ora patut kuwi. Aja mung knalpote tok sing didandani nggih Bu nggih. Suwantene dipacaki kanggo ngaji, kanggo salat berjamaah. Muga-muga dados Karang Taruna. Bah. Sing soleh-solehah, Karang Taruna sing ahli ibadah, saged manfaat kangge agama, ya manfaat kangge lingkungan. Allahumma. Mboten supaya dumateng Jamiah Rebana, Jamiah Sholawat ingkang tansah kula banggaaken, wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg ora keduman panggonan sami payungan mergo kepanasan, senajan duduk lemprakan ra keduman snack jajan. Mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana. Nabi Isra sebab ana pasulayan, langit karo bumi adu kamenangan, nanging langit ora wani karo bumi, merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi.
Allahumma sholli ala Muhammad. Niki grup rebananya yang ijo-ijo dan coklat-coklat. Grup rebana dari mana niki? Posong. Oh, tebih ya. Caket meriku. Kira ini ku posong wis beda provinsi. Nggih, provinsi Posong. Posong niku koyok Sulawesi daerah kono. Aja boleh teng mriki. Niki saya sawer dulu monggo. Nggih nambahi tuku mie ayam. Ketimbang ibu-ibu padha isine ngrumpi. Mending kan nabi rebana nggih Bu nggih. Ketimbang nabuhi tanggane, mending nabi rebana ya mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Moga-moga tambah istiqomah Allahumma. Donga rojab sareng-sareng. Kula mboten ngertos Bu, saking dongane kula napa dongane panjenengan utawi amine panjenengan marake dados donga-donga sae diijabah Allahumma. Soale dijelasaken tenggene Imam Ibnu Abbas, diriwayataken Kanjeng Nabi niku pernah badhe nyolati jenazah, lek nyolati jenazah ditunda, di cancel rumiyin. Lah sahabat tangle Jeng Nabi kantu nyolati kok ndadak nenggo napa ya Rasulullah? Kula lagi nunggu ben iki sing nyolati jenazah jangkep 40 wong. Lah Kanjeng Nabi njur ditangleti. Lho kok mawi ditenggo nganti jangkep 40 wong wonten napa? Kula lagi nunggu mbok jere sapa? 40 wong sing nyolati niki jenazah salah sijine ana waline Gusti Allah. Lah saking keterangan niki lho Kanjeng Nabi niku kurang nabi napa? Wong jeneng Nabi kekasih Gusti Allah titele mawon maksum bersih saking dosa. Kok mawi arep nyolati jenazah ning ora kabeh lek nyolati jenazah Kanjeng Nabi seperti itu. Ning niku kejadian salah satunggale jenazah arep disolati jeneng Nabi ra dinunda. Ternyata jeneng Nabi nunggu 40 wong jangkep nyolati niku jenazah, mbok jere sapa salah sijine ana waline Gusti. Yo jeneng Nabi niku maksum. Maksum niku artine ra duwe dosa. Lah Kanjeng Nabi ya punya status mahfud, tidak mungkin berbuat dosa. Berarti jeneng Nabi sekali ndonga mestine langsung diijabah karo Gusti Allah. Lah kok arep nyolati jenazah dadakan ngenteni 40 wong jangkep. Ternyata kelase Kanjeng Nabi ingkang kekasih Allah tidak pernah menyepelekan siji-sijine wong. Kabeh dihormati, kabeh diajeni. Lah mungkin dinten niki sing rawuh ana dongane wong sing sae ya mungkin jere sapa ana waline Gusti Allah Allahumma. Mula tenggene kitab namanya Nasaihul Ibad. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab bilih innallaha ta'ala kata masitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya adalah kata ma'auliya'ahu bainal ibadah. Gusti Allah menyembunyikan waline Gusti Allah di antara menungso. Dadi ora nono waline Gusti Allah yang di depan umum ki ngaku wali ki ora nono. Ya wali niku macem-macem, ora mung wali murid karo wali santri. Ora wali hakim barangan Yahudu, wali nikah Yahudu. Sing dimaksud Gusti Allah menyembunyikan waline Gusti Allah di antara menungso karena ciri-cirine wali dingendikaaken teng kitab Hilyatul Aulia. Sahabat tanglet kali Kanjeng Nabi ciri-ciri waline Gusti Allah niku kepripun? Salah satunggale ciri-ciri waline Gusti Allah yaitu orang yang kalau dilihat badannya ataupun praupane niku ngelingaken Gusti Allah. Tak ulang. Nek ana wong bareng ditingali kok jenengan mriksani wajahe tek terus kemutan Gusti Allah. Nah, ki waline Gusti Allah kuwi. Tak ulang. Aliki jare kita Khilyatul Aulia malah Kanjeng Nabi sing dawuhaken ciri-ciri waline Gusti Allah. Wali kuwi wong sing ditresnani Allah. Ya kuwi wong nek ketika dipirsani praupane tek dados kemutan karo Gusti Allah. Lah berarti niku waline Gusti Allah.
Nek ana wong kok dipirsani wajahe jenengan gene mriksani terus tek kemutan duit. Nah, blantik kowe, Bu. Mula kenging napa ora pareng nyepelekno siji-sijine wong. Jeng Nabi dawuh, "Innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Gusti Allah tidak melihat bentukmu, Gusti Allah tidak melihat hartamu, Gusti Allah tidak melihat wajah, Gusti Allah tidak melihat mobil, Gusti Allah tidak melihat jabatan. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Aja gugupen tekan nurung kok makmuk malah keenaken jenengan ora pareng nyepelekno siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong kuwi mau adalah waline Gusti. Mulane ndonga sareng tanggene bulan Syakban penutupan selapanan Ahad wage mugi-mugi saking salah sijine piyayi niki ana waline Gusti Allah njur diijabah kula jenengan dadi wong sing slamet kabeh Allahumma. Kembali malih wau kali pembahasan wong ngaji niku aurat, wong ngaji niku ganjarane gede. Saale ngaji ngatur jiwa dandani ati. Nek ngaji kok tambah ngantuki, wah ki ciri-ciri ngaji sing tenanan. Nek jenengan karo mumpuni ra mungkin ngantuk. Lek ngaji gelegar-geleger sound sisteme banter. Lah nek ngaji karo Mbah Kyai Hamami kok ngantuki. Lah ngajine tenanan berarti. Mula ngapunten ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Tanggene kitab Al-Ihya Ulumuddin karyanipun Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali dawuh, la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ya, saya ngucap asu tidak dalam rangka saru, bukan dalam rangka ngucap kasar. Umpamane terlalu kasar ngucap asu, basa aluse asu cara mriki napa, Bu? Segawon. Nek cara mbasake lare alit nggih mbaung, ngaten nggih. Utawi guguk nggih. Basa Indonesiane anjing. Nek cara nggen kula Cilacap nyebute dog. Cilacap kan orang barat. Nek cara basa Jepange kireg. Iki basa Jepang. Lah Imam Al-Ghazali tenggene kitab Ihya Ulumuddin dijelasaken bahwa la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Ternyata ini bukan makna lafdi, niki makna maknawi. Rumah yang dimaksud Imam Al-Ghazali bukan yang bentuk bangunan rumah, bukan sing gedongan duduk kayunan, tapi rumah niku maksude atine menungso. Jebule malaikat rahmat mboten bakalan mlebet maring manah atine menungso kalamun atine menungso tesi ana kepanggonan sifat asu. Napa niku sifat asu? Maaf ngapunten. Sak najise asu, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulune tok mpun ngandung najis. Sak najise asu esih bisa dibersih, tapi najise atine menungsa arep karo apa lek bersih? Nggih mboten? Napa niku najise atine menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumaga, pelit, medit, betitil, kikir, bakhil, kuceren, jelantir, kaya pil kudanil. Tepuk tangan oh. Ki ngomong kaya kuwi ngracike angel. Telung dina telung wengi lek ora apalan ora merem.
sak najise asu esi bisa disuceni pakai 7 basuhan air, salah satunya pakai tanah. Tapi najise atine menungso paling susah disuceni. Mula ngaji adalah salah satu cara nyuceni ati, ngatur jiwa dandani ati. Mula kala wau pas ndonga bulan Syakban, lirik saire niku kula mboten ngarang. Ning lirik saire kula mundhut saking kitab namanya Kitab Durratun Nasihin, dijelasaken bilih Kanjeng Nabi Isra Mi'raj dugi Sidratul Muntaha tidak hanya menerima dawuh salat, tapi ada beberapa musabab ingkang lintu. Insyaallah jenengan nggih pun masyhur niki ceritane. Nanging senajan ngaten nggih perlu dijelasaken kersane lek ngaji nyambung kali dalil kala wau ingkang kula sampaiaken. Ternyata Kanjeng Nabi Mi'raj dugi Sidratul Muntaha kejawi kangge nampi dawuh salat ugi wekdal niku langit karo bumi ana pasulayan. Napa niku pasulayan? Padu ki cara piyayi mriki napa nggih Bu? Sami padu. Nek cara daerah Ngapak diwastani tukaran utawi kerengan. Cara mriki sami. Ora kreatif jenengan ki. Wong diajak mikir bareng-bareng yuk samilah monggo kula nderek. Langit karo bumi do padu. Kok iso langit karo bumi sampai padu? Nggih, dimulai dari langit niku jebule duwe sifat pamer, duwe sifat rada sombong. Lek sombong teng bumi ngucape ngeten, mi bumi tak we ngerti ya, antara aku karo sampean wis luwih mulya aku. Kenapa sih mulya aku? Ya iyalah, deloken aku kan langit manggone ning dhuwur. Wis manggon ning dhuwur ngadeg meneh karo nyekel mik. Jelas aku karo sampean ya luwih mulya aku. Apa malah aku ki langit manggone nang dhuwur kahananku indah, srengenge manggone nang nggonku. Bulan lintang para malaikat manggone ning langit. Sampai-sampai Baitul Makmur ya kuwi Ka'bah para malaikat manggone ning nggonku. Dadi malaikat nek tawaf ora mawi dadak mudhun maring Mekah. Aku ke kepanggonan Baitul Makmur, jajar malaikat ki makhluk suci nglakoni tawaf ning nggonku. Jelas dong. Aku karo kowe ya mulya aku. Aja macem-macem sampean karo aku. Langit ngucap begitu. Tapi apa jawab bumi? Ngit. Ngit langit. Ngit tak wae ngerti ya. Ya pancen bener, sampean manggone ning dhuwur, aku manggone ngisor. Sampean arep ngaku paling mulya ya ora apa-apa. Ning mbok yao nek ngomong ki dipikir se. Aku pancen bumi manggone ning ngisor. Tapi sampean durung mesti duwe apa sing tak duweki ning aku. Aku bumi pancen manggone ngisor, tapi gunung manggone ning nggonku. Gunung Merapi, Merbabu, Mertua manggone ning nggonku. Dugi Magelang, Wonosobo, Temanggung ana gunung jenis Sindoro Sumbing. Ngantuk niku nikmat, tapi nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Segara manggone ning nggonku dolo-dolo tsunami. Ana tumbuhan ngono ki gandul pating grandul ngono ki manggone ning nggonku. Ana kembang tukul dalam waktu semalam manggone ning nggonku. Kewan sing paling gede nganti kewan paling cilik tengu manggone ning nggonku. Ora ana crita langit tenguan ki ra ana. Nek ora ngerti tengu jenengan iki tak wae ngerti. Tengu ki sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu. Manggone ning nggonku. Kowe nembe tengune, urung keleke menungso sing tenguan. Menungso saking ayu-ayu banget, ana sing gagah, ana sing ganteng, manggone ning nggonku. Tak paringi ngertos gonge.
Senajan sampean duwe Baitul Makmur, aku ya duwe Ka'bah nggo tawafem para menungso, nanging aku kepanggonan menungso sing paling utama sak ngalam jagat raya yakuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone ning nggonku. Apa sampean kepanggonan Kanjeng Nabi? Ayo dipikir bareng-bareng. Nek jenengan ngaku paling mulya, ning ngopo menungso sing paling mulya malah ora manggon ning daerah langit? Kenapa malah Kanjeng Nabi didokok nggonku? Pikiran ngit. Pikiran. Mula dadi wong, dadi langit. Aja sombong. Ngono kuwi bumi lek mangsuli. Bareng bumi bilang begitu langit mikir. Sewengi dek langit ora iso turu. Akhirnya lek mapan turu langit kuwi karo ndeleng plafon. Jenengan kira percaya dikira aku cerita ngarang ning dhuwur langit kuwi ana plafon. Lho pepatahnya kan di atas langit masih ada plafon. Bumi niku dikelilingi kali atmosfer, di mana atmosfer niku di atasnya langit. Langit menika nginggile ana langit meleh sak paling jabone niku atmosfer. Di mana atmosfer niku melindungi bumi saking serangan benda-benda asing saking luar angkasa. Ono meteor, asteroid dan benda-benda langit nek badhe tiba tenggene bumi niku akhirnya disaring sik karo atmosfer. Mula sampai tidak terjadi musibah mergo napa ana plafone. Ora percaya sampean. Ya lek sekolah biyen tenanan dadi ngerti. Akhirnya langit karo ndeleng plafon batin ngene, ya Allah. Iya ya. Jebule aku ki senajan manggone ning dhuwur kok malah ora kepanggonan menungso sing paling luhur. Kok malah sing kepanggonan Kanjeng Nabi kek malah bumi, ning daratan malah Kanjeng Nabi. Nek ngene carane aku iri karo bumi ya Allah, sing akhirnya langit nangis. Ibu pernah meriksani langit nangis? Apa? Lek ditakoni pernah weruh kok udan. Iki jenenge sok tahu jenengan. Lho kantun jawab ora karo iya ngono ki kok udan. Udan ki beda ceritane. Wis pokoke langit nangis, aku ya urung pernah weruh langit nangis niku Bu. Langit nangis nyuwun karo Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi minggah ning ayunan ngambah langit. Saking cerita langit karo bumi, jebule wong sombong ting pundi-pundi mesti asor derajate. Wong kok anggere sombong, wong kok anggere pamer, wong kok anggere angkuh mesti rekoso tenggene penghujung hidupnya. Nikulah sing diceritakaken anu sekedap. Niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok nyong. Wong sombong mesti ujung-ujunge rekoso. Nikulah yang diceritakan oleh kitab Riyadhus Shalihin, di mana surga kali neraka niku pernah ngobrol. Sebelah kiri mriki assalamualaikum. Masya Allah, jebule ning selempedan ya ana menungso barang ya. Jelek ngaji ki kaya piknik tamasya di bawah pepohonan di atas bukit. Masya Allah, jan lek ngaji karo ungkang-ungkang barang. Masya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Bapak-bapak orang samawi ditimbali pun kalem-kalem sangat. Kawi tahu badhe meriksani mumpuni maun ya rada wedi Bu. Mantune Pak Kiai Usman kok barangan didelok. Matur nuwun bapak-bapak sampun kersa hadir, mau ibu-ibu ngajak ngaos sampai jam 2 sore aman nggih Pak? Ya Allah, berarti lek ngaos sekawan jam. Masya Allah, mriki wonten Kiai ceramah 4 jam wonten Pak? Wonten. Oh, Kiai sinten Pak? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 4 jam. Ya Allah ki ngundang apa ngontrak jenengan? Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Jare kitab Riyadhus Shalihin swarga karo neraka niku pernah ngobrol. Ngobrol kuwi cara Cilacap dopokan. Yang mriki dopok. Cara nggen kula dopokan. Dalam Pak? Ngerempon. Ngerempon. Oh, kula nembe mireng niku ana basa ngerempon. Bahasane piyayi mriki?
Gandusari ngerempon. Oke. Swarga kali neraka pernah ngerempon. Dimulai dari neraka lek ngerempon karo swarga begini. War-war swarga. Aku tak cerita ya, aku kisah iki si sepi banget. Neraka iki saiki si kosong. Kok bisa nih kosong? Heeh. Soalnya aku neraka ki sing manggone si padha urip ning alam dunya. Apa ya? Heeh. Ora percaya takon ke karo wong Gandusari. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu kepingin manggen teng swarga? Pengin. Kepingin manggen teng neraka? Mboten. Jenengan ngendikan boten, neraka krungu, nerakane ngucap lenjeh. Do kemenyek tenan ra padha gelem anggone aku. Ora masalah. Pancen akeh menungso menghindari aku. Akeh menungso ora seneng karo aku. Tapi senajan ora ana menungso sing gelem anggone aku neraka, ngesuk nek teka dina kiamat, aku neraka ana sing ngengseni. Sapa sing manggone aku neraka? Pertama, al-mutajabbirin. Saya ulang, isen-isene aku neraka. Yang pertama, al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Sinten wong sing suka memaksakan kehendak? Dompete kering, rekeningnya garing, tapi senenge healing. Dompete duit pas-pasan, tapi senenge plesir-plesiran. Tahu sebungkus regane 5.000, tapi lek ngenyang 1.500. Tahune bakuli pejeti kabeh ya Allah. Ngenyange 1.500 tahune pejeti kabeh. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Lanjut paling mboten? Lanjut paling mboten? Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Belanjaannya tersendat, jatah beras kisat, anak istri nggak kerawat, tapi rokok era tahu telat. Wonten wong lanang kene ngono kuwi? Wonten? Mangkat wonge, mangkat. Mangkat wonge. Pecise warna apa? Walah. Ireng kabeh pecise. Dadi wong lanang kene rata-rata ngono kuwi. Ya Allah, ngaji kok kaya curhat jenengan karo aku. Siapa lagi orang-orang yang memaksakan kehendak? Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Nek duwe duit cash belanjane ning supermarket, tapi nek ngutang menyang warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi. Jenengan keprok rata-rata mriki ngaten. Ya Allah, ya makat wonge. Wonge makat. Krudunge warna apa? Warna apa? Warna abang. Warna abang. Sepisan. Krudunge warna apa? Sorry ya. Krudung abang ora mung nyontok. Ih, Mbak Kayu sajem. Mbak Kayu sarok kayak kerudungnya abang barang. Dadi anggere wong nek duwe duit cash belanjane ning supermarket tapi nek ngutang nyanggone tanggane kerudungnya warnane abang, klambine warnane perasaanku mulai nggak enak. Wongin jagong apa ngadeg? Baru kali ini. Ono pengajian jen punya ini nggo tumbal. Untung aku wonge ra tersinggungan. Jajal lek aku tersinggungan, oh mike tak gletakno tak tinggal muleh. Wong amplope wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Kata neraka, isen-isene aku neraka. Pertama, al-mutajabbirin, orang yang memaksakan kehendak. Yang kedua, al-mutakabbirin, orang yang suka sombong, wong-wong angkuh, wong-wong pamer ki manggone ting neraka. Kenapa wong sombong manggone ting neraka? Jebule perkara dosa napa mawon niku dimulai dari sifat sombong. Halo. Halo.
Tak ulang sepisan meneh, jebule Bu, dosa napa kemawon niku ternyata awal mula bibite niku sombong. Wong ninggal salat niku dimulai saking sombong. Alah, sembayang-sembayangan temen. Sembayang sih wong-wong sing padha mriyang. Mbayang, wong aku sing waras bedikas ya wayahe makar ya. Ora usah ngambang-ngambang masjid lah, ngambang masjid wong sing mambu lemah. Yo Nini Sartina, Nini Tugini ngono kuwi sembayang ning masjid. Wong sinem ngene iki yo esi sehat mikir masa depan. Merasa bahwa besok masih hidup. Kuwi wong sombong kuwi. Maaf ya. Jenengan salat Gusti Allah mboten untung. Jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah. Salat niku mergo kita sing butuh karo Gusti. Lho ya butuh. Jare saiki ana pepatah anyar, selain donatur dilarang ngatur. Lah Gusti Allah kurang donatur napa? Lho kita orang jaluk diparingi, kurang donatur napa Gusti Allah? Kita orang jaluk rambut, ya tukul rambut. Lek tukul nggon-nggonan meneh. Loh, ketoke sepele ning ayo pikiran bareng-bareng. Sira tukur rambut, batuk ora tukur rambut, ngisor batuk tukur rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukur rambut, tapi kelopak mata tukur rambut namanya ngidap. Ngisor meripat irung boten tukur rambut, ning sasar irung tiang kakung tukur rambut namanya kumis bin brengos. Saya ngisor kumis tutuk boten tukur rambut, ning sasar tutuk janggut tukur rambut namanya jenggot. Ngisor janggut tukul rambut. Jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal nek sawak badan tukul kabeh. Bingung to ndi menungso ndi kethek. Sepele ning alis. Orang jaluk karo Gusti Allah diparingi alis. Jumlahe kali bentuke turon kiwa tengen. Jajal anggere alis jumlahe siji ngadeg legejet nang tengah baduk. Kayak uler, Bu. Ya Allah. Ngisor alis, socane jenengan netrane ana irenge ana putih. Apa njaluk? Ora. Ngisor socane jenengan ana gronone jenengan irung, ana sing mancung, ana sing alambu mancung, mbok pesek sing penting irung kan madhep ngisor. Apa ana sing njaluk irung madhepe dhuwur? Musim udan banjir irunge. Mula irung bolongane kalih. Jajal angger irung kok bolongane ming setunggal. Sekali pilek mampet cepet mati. Nah, jenengan guyu ketok ayu. Kenapa lek guyu kok ketok ayu? Sebab lati lambe dhuwur lambe ngisor bentuke turon. Jajal lek lambe kok ngadeg. Kaya lawang. Ya Allah jaga cabang bayi lah kaya lawang jarene. Lah niki driji orang jaluk 5 diparingi 5. Jenenge beda-beda tugasnya masing-masing. Jempol nunjukno barang bagus, jari telunjuk acung-acung barang apik, jari tengah dhuwur dhewe nggo pembeda, jari kanan kiri ben ora wagu, jari manis saking manisnya dinggoni ali-ali, sing cili dhewe nggo napa Bu? Udah kupil. Ayame sampean nek arep ngendok memeti sing kon niliki yo niki. Ya Allah. Apa njaluk karo Gusti Allah? Mboten. Gusti Allah kurang donatur napa? Kok menungsane ora gelem diatur? Mung kadar salat niku kan bentuk matur nuwune kita karo Gusti Allah, ora njaluk diparingi. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Malam yashkur qalil, lam yashkur kasir." Sapa wong sing mensyukuri nikmat sing cilik, berarti mangke Gusti Allah bakal maringi nikmat sing gedhe. Allahumma amin. Wa man lam yashkur nas, lam yashkur lillah. Sapa wong sing matur nuwun karo sak padaning menungsa, berarti matur nuwun karo Gusti. Lah salat ki matur nuwune kita karo Gusti Allah. Ya Gusti Allah ora butuh matur nuwune kula jenengan, tapi kan kita wong ora diparingi orang jaluk ya diparingi, berarti kita matur nuwun karo Gusti Allah. Lho diparingi kok ora matur nuwun ki wong sombong. Diparingi kok ora matur nuwun. Lho sapa sing jaluk ya ora jaluk. Ning kan diparingi mestine matur nuwun. Dadi wong ninggal salat kuwi wong sombong. Judi niku dimulai saking sombong niku.
Mergo wong judi kuwi ngayem-ayem mati, kalah meneh ora apa-apa kalah meneh. Esi ana gelange bojo. Saniki judi ki ra ketok ora kaya mbiyen. Mbiyen judi niku kan ketok, sabung ayam, togel, nyekel kartu remi, ceki ning pos kamling delot-delot teplek bedor. Teplek kenci. Teplek cingik. Teplek sangan apal kula. Kiai dilawan. Wong judi niku mergo ngayem-ayem mati. Kalah meneh wis ora apa-apa lah. Esyono motore mertua. Niku dimulai dari sifat sombong sampai durhaka. Niku dimulai dari sombong. Durhaka niku ora mung anak karo wong tua. Wong tua durhaka karo anak ya pirang-pirang dume luwih tua. Karo anak mboten maringi tanggung jawab. Dume luwih tua menangi dhewe, apa-apa kudu dibenerkake kabeh. Iki jenenge durhaka. Padahal pinter lek gawe ning ora tanggung jawab. Iki jenenge wong tua durhaka. Akeh bapak ibu wong sing sugih nanging durung diparingi rejeki anak. Bapake pengusaha, istrinya bidan. Wis mapan lan nyuwun karo Allah diparingi anak. Ning durung jatahe ya durung duwe anak. Lan jenengan nun sewu sing diparingi putra kok gampil, aja nyak-nyake putra. Kadang-kadang maaf niki rada kasar. Sing miskin sing melarat bandane kurang balangi sempak tok meteng. Yo niku rejeki, yo kudu tanggung jawab. Anak dididik, dibiayani kon ngaji, kon sekolah, kon kudu ngerti Quran. Jangan sampai dadi wong tua sing durhaka karo putrane. Anak durhaka karo wong tua dimulai dari sombong, merasa dia lebih muda, pengalamannya lebih luas, ngilmune lebih tinggi, padahal sing nyekolahke ya wong tuane. Ning merasa lebih pinter ketimbang sing tua. Kadang-kadang ono anak wani nyentak karo ibuke, wani mendelik karo bapake. Niku karena dimulai dari sifat sombong. Padahal jenenge wong tua ngurmati anak orang arep-arep bandane, ngurmati anak orang arep-arep derajat pangkate. Anak niku digedhekake ben iso mencukupi kebutuhan hidupnya sendiri. Ketika wong tuane sedo wis ayem mergo napa anak wis dibiayani kon ngaji kon sekolah dadi bisa mencukupi kebutuhan pokoknya sendiri pun ngono tok. Mula ketika wong tua lebih sepuh meleh mriksani anak sehat mon rasane pun seneng, mriksani anak do guyub rukun rasane seneng. Betul Bapak Ibu? Senajan nun sewu jenenge anak niku pancen bener wong tua siji bisa ngrumat anak 8 tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji leres. Ana wong tua ngurmati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngurmati wong tua ngenten-ngenteni kapan modele wong gandusari. Padahal ya maaf jenenge tiang sepuh meriksani anak sehat ngon rasane pun bungah. Luwih-luwih kok bodong Idul Fitri, anak kumpul kabeh sing barep maringi 2.500.000. Alhamdulillah. Bu, niki alhamdulillah gajian sing kala wingi empun nggih mbiayani anak-anak kula teng pesantren. Alhamdulillah do ngapalke kitab, do ngapalke Quran. Lah niki sing gajian bulan niki kula pun izin kali tiang estrine kula badhe maringi kalih ibu ngapunten niki 2.500.000 mbok pilih badhe tumbas kinang nggih monggo. Alah Mbak Putri seneng banget karo nelongso. Ya halo ya Rahman. Seneng tenan ya halo. Dek anakku pada pengertian kabeh gede iki ya halo. Ora nyangka ora nyara ya halo. 2.500.000 kon nggo tuku kinang. 2 truk setengah kowe entuke ya Allah peran doher-doher ge lambe ya Allah. Ya matur nuwun ya. Anak kok padha pengertian kabeh karo biyunge kene iki. Muga-muga kira 2.500.000. Gawa berkah go anak turunanmu kabeh. Allahumma. Allahumma. Yang ana kuwi wong tandung diamini. Ya Allah.
tambah tuwa ngene iki mlaku sedhel dengkule kenceng kempole manteng ngene iki ya mula weruh anak pucuk kabeh do goyem-goyem rasane seneng persis ya jenenge kiai ya kudu pinter menjiwai ngono kuwi ya pantes bayarane larang ya Bu guyonan muga-muga kena nggo sanggung ibadah Allahumma bareng anak barep maringi 2.500.000 padahal anake 7 maringi 2 jutanan kabeh dadi saben bodo totale 14.500.000 alhamdulillah Mbak Putri nyepeng arto karo nangis ning pojokan omah ditakoni karo Mbah Kakung biyung ya halo kowe nangis anu nang apa bocah kumpul ya ditangisi balik ya ditangisi kayak gue nyekel duit nangis anu nang apa ngene cerita karo aku nang apa Mbah Putri mboten kenging napa-napa lah Mbah Kakung kula mung lagi ngucap syukur alhamdulillah niki anake kula padha pengerten kabeh lah bocah 7 kok maringi 2 jutaan niki Mbah Kakung dados niki kula nyekel 14.500.000 mulane kula nelongso ning apa mbiyen nggone gawe mung 7 jalek biyen gone gawe 15 berarti kan saben bodo 35 yuta Mbah Kakung apa ya yuyu saiki gawe meneh apa ya Mbah Kakung mangsuli ya Allah arep gawe piye meneh wong kok wis melengkung kaya kakon gawe meneh tapi ya Allah maaf ya itu hanya cerita khayalan boro-boro bocah riyo kok mari 2.500.000 ya alhamdulillah ngidul fitri do balik nyang omah ya maringi mukenah karo sarung alhamdulillah ya pancen ono amplope si 200.000 alhamdulillah ngene nyang ngene Mbah Kakung 200.000 putu papat digawa kabeh giliran mulih nyang perantauan Mbah Kakung yang muni putune 50 judulnya balik modal giliran Mbah Kakung yang ngoni putune 50 anak Bali yang perantauan kebangetan gedang mentah 3 ono krambil beras sekintal ayam sekutuk-kutuk Bu dicangking akhirnya Mbak Putri nangis maneh nang pojokan takoni karo Mbak Kakung biyung kowe nangis maning anu nang apa wong kok doyan nangis banget ya ini cerita karo aku mumpung bocah padha nyang perantauan ora ning ngopo-ngopo kakine lamun lagi ngucap syukur alhamdulillah nika rampok wis padha minggat ya Allah jebule ternyata berumah tangga itu memang benar hanya 2 orang suami dan istri karena anak sak kathah napa mawon nek pun dibiayani dia punya kehidupan masing-masing punya keluarga dewe-dewe kantun di rumah cuman Mbah Kakung Mbah Putri mula nek jenengan pun ngurmati anak wis ora usah mawi kakean pamrih sing penting wis tanggung jawab putra putri wis dibiayani kon sekolah kon ngaji do digawe-gawe no omah barang sampai anak do prihatin dewe-dewe pancen berumah tangga niku cuman Mbah Kakung karo Mbah Putri mula rasa sombong-sombongan mergo wong sombong kan manggone teng neraka lah wong sombong niku wong padha-padha angku lah suami istri ora samawi angku-angkuan wong padha-padha ngerti kekurangane kok mlonjen Nabi sampai dawuh niki kula pundhut tenggene kitab Jam'us Shahir kula nderek ngaji kali gurune kula Jam'us Shahir niku kitab kumpulan hadis sahih
baik niku saking perawi terkenal ataupun perawi sing kirang masyhur, tapi niku hadis sahih kabeh. Di antaranya Kanjeng Nabi ndawuhaken huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab cepet sugih niku huslul ina, nya asah-asah gerabah. Asah-asah cara piyai mriki napa nggih? Sami nggih? Huslul ina asah-asah gerabah, wa toharul fana nyapu serambi rumah, yurisani ghina niku menyebabkan cepet sugih. Saking hadis niki kula punya pikiran liar. Lah cepet sugih kok resepe asah-asah karo nyapu serambi rumah. Jajal iki nek Kanjeng Nabi jaman seniki kok tesi sugeng. Mesti Kanjeng Nabi dikritik karo wanita-wanita TikTok. Dikritik karo ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro. Sebabnya nopo lah, wong wedok kan sing dino-dino asa-asa karo nyapu serambi rumah kan wong wedok, betul? Ning aja salah paham. Justru hadis niki ngangkat derajate wong wadon, khususnya ibu rumah tangga. Karena jauh sebelum ada sebutan suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang merasa dirinya raja. Dumewis kerja golek nafkah, tekan ngomah, wegah megang pekerjaan rumah. Niku nek cara jaman seniki diwastani suami patriarki. Jaluke diladeni, jaluke dilayani, dumewis golek rejeki, niku suami patriarki. Tapi jauh sebelum ada ungkapan seperti itu, tenang, Kanjeng Nabi niku piyai paling cerdas, junjung marwah wong wedok dengan kalimat hadis huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab ben cepet sugih kuwi ngasai gerabah karo nyapu serambi rumah. Lah konsep berumah tangga sing kepingin sugih niku kan ora mung istri. Suami kepingin sugih, istri kepingin sugih, anak dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Lah resep sugih kuwi ngasai gerabah karo nyapu serambi rumah. Berarti nek kepingin sugih bareng, sing asa-asa ya aja mung wong wedok tok. Tepuk tangan sik ra apa-apa. Selama ini kita di Pulau Jawa salah kaprah. Mulai urusan dapur, sumur nganti tekan jenengan lo sing matur ya. Berarti kan pancen asli nyata dapur, sumur nganti kasur ki dina-dina isine wong wedok. Nggih to, Bu? Ngasai gerabah wong wedok. Wedok napa wadon mriki? Wedok. Umbah-umbah wong wedok, ngasai gerabah wong wedok, ngurus rumah sing meteng, sing babarno, nyusoni anak mertua. Loh, aja dikira vulgar. Kan tadi jenengan sing matur. Sumur, dapur sampai kasur. Nggih to? Isine wong wedok tok. Isuk nganti isuk meneh dina-dina gawean. Tok bareng-bareng. Mapan turu nganti turu meneh wong wedok isine gawean. Aja gugupen senengen tak tok. Dina-dina isine pegane wong wedok tok. Nggih to, Bu? Lho padahal kepingin cepet sugih, ora mung wong wedok, wong lanang ya kepingin sugih. Berarti seluruh pekerjaan rumah tanggung jawab seluruh anggota keluarga. Ora ono pegane wong wedok. Ya pegaweane wong lanang barang isi seluruh rumah tangga, wong wedok tenggene dusun. Ora mung pekerjaan rumah tangga sing dicepeng, pekerjaane wong lanang bebi diambil alih. Pedus ngakik moni mawon kadang-kadang bapak era neng omah, ibuke kersa nyepeng arit melu ngarit melu ramban, betul? Ngerti aku wong salaman karo wong wedok kene. Mak kerasa kayak salaman karo parut tak ngerti aku. Wonten ten mriki mbah-mbah tesi ramban wonten. Ramban ngertos ramban. Nek ngarit niku kan suket, Pak Bu, tengandak. Tapi nek ramban niku berarti mados saking gene wit niku jenenge ramban. Nek cara mriki wonten sebutan yang lain enggak? Nutuh. Nek nggen kula nutuh niku adalah
nebangi pohon, nebangi batang-batang pohon niku jenenge nutuhe, ngoten nutuh. Lah nek cengkeronggen kula ramban niku adalah godhong-godhong sing tesi teng wit dipun petiki kangge pakan mendok niku jenenge ramban. Nek ngarit niku berarti suket sing teng daratan niku jenenge ngarit. Ngono dhewe-dhewe aja nantang ahli bahasa sampean. Aku diundang kene mergo ahli bahasa tak sombong sithik ning ora manggon nang neraka ora. Ya mergo sombong naudzubillahi min. Mula wong wedok niku kersa ambil alih gawean. Mula jenenge wong wedok, Pak, mpun saya teng dalem bapak-bapak tak delok niki ya pancen klewus-klewus kabeh pancen wong lanang kene. Ireng-ireng kabeh. Ora ngece. Berarti fakta wong lanang wis sayah ning pekerjaan ning golek nafkah. Kirane dugi dalem pun sayah, Pak. Wis ora kober melu ngrewangi gawean omah. Minimal yo gawe wong wedok atine ben bunga. Bali saka tindakan jenengan njur tumbas jajan lah bakso sebungkus kangge wong wedok mon rasane pun seneng nggih Bu. Ora usah diajak nyang mall, digawa Alfamart yo seneng wong wedok. Betul Bu? Lewi-lewi wong wedok empun saya ngurus rumah, sekali-kali wong wedok kon ngurus awak diajak nyang salon. Kudu salon sound system, salon kecantikan, kondong ngrumat awak lah mesak yung dino-dino ngarit nutuh ngramban sak piturute. Sekali-kali wong wedok kon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Mobil setahun ora diservis, mawon rudane mengsol. Wong wedok babaran ping 7 opera mengsol. Sekali-kali di rumah kon ngrumat awak tukoke skincare. Ora wong desa ya ora skincarean ya Mbah ya. Tempel-tempelno malah ora nemplok. Luntur kabeh kalis. Ya wis sekali-kali digawe seneng wong wedok niku dijak nyang toko mas. Diajak ting pundi Bu? Sepisan meneh diajak ting pundi Bu? Bapak-bapak langsung do pucet. Walah Ki Akad Wagehan salah ngundang kiai. Sebentar ya, saya yakin hari ini sudah tidak ada ibu-ibu pakai perhiasan dalam rangka pamer wis ranono. Mergo napa wong wedok zaman sakniki tuku perhiasan dalam rangka investasi masa depan alias tabungan darurat. Anak nang pondok biasane wong wedok duwe celengan kiambek. Jenenge wong wedok pengorbanane kuwi luar biasa. Anak lagi kuliah kok kurang arto, mesti ibuke malah karo nggawa gelangi ngucap karo suamine, Pak Rono didol sik nggih nutup kekurangane bocah lek sekolah. Apa-apa Pak, pancik kula nyelengi niki nggo tabungan, monggo dibetorumin. Betul Bu? Kuwi nembe gelangi ali-ali lamaran, cincin khitbah, cincin mahar, sampai gelem kontal sek nyang pegadaian dalam rangka nutup modal usahane suami ben tetap gagah ning ngarepe mertua. Tepuk tangan sek go wanita seluruh Indonesia. Undi mbah-mbah napa astone cincinan belas. Kula ya nikah setahun 8 bulan ali-aline Yaman. Mergo nembe setahun 8 bulan. Sing pun puluhan tahun pundi astone lah kriting. Belas ora nono mase, bukan ora kagungan, bukan kepingin pamer juga, biasanya disimpen gua anak putu sak piturute, mbok suami ono modal-modal kekurangan, wong wedok sing nutup. Betul Bu? Wong wedok niku memang tercipta nek kon ngengken rasa sakit niku paling pinter. Mula Pak sekali-kali disarutangi. Diajak wong wedok nyang toko mas, nyang ngendi Bu? Tekan kono boncengke sepeda.
langsung dianter, ngucaplah suami karo istri ayang embeb. Alah ayang embeb barangan niku sing khusus nembe nikahan pengantin anyar sing setahun 8 wulan si ayang embeb. Ning ada ya kalimat panggilan yang lebih romantis ketimbang ayang embeb. Biyunge bocah. Alah aku ngomong dhewe pating kerembut dhewe rasane aku. Kuwi luwih romantis ketimbang ayang embeb, Pak. Biyunge bocah rono milih arep anting-anting apa suweng. Gelang monggo milih arep sing keroncong apa keroncongan. Cincin ali-ali sing sakeong-keong ben pating prentol. Kalung-kalung buki gulune ora ketang selamat-lamat dikalungi. Alah ki wong wedok di ngonoke seneng banget, rasa sayah ilang kabeh. Betul Bu? Walau wis kon tuku perhiasan tekan ngomah saya yakin ku ibu-ibu langsung udar-udar. Udar-udar sandal ngaji kok pikirane rono-rono. Saling andap asor, saling nyenengke, saling menghormati. Ben apa? Suami istri manggon ting swarga bareng. Allahumma. Podo-podo sayah, podo-podo kesel, ora pareng dumeh-dumeh no. Sebab isen-isene neraka wong sing memaksakan kehendak plus wong sing sombong. Tapi swarga ngendiken dadine lah. Swarga ngendikaaken. Ngendikan karo ngendikaken dadi ngendiken. Tandane nek ngaji wis suwe termasuk niki. Jam berapa sekarang? Jam berapa? Sampai jam 11. Oh, si aman. Kan ngajinya sampai jam 2 ya? Ya, sekarang masih jam 11. Ya aman. Swarga bilang isen-isene aku swarga minat du'afai. Yang pertama, siapa du'afa? Wong-wong apes. Sapa wong apes? Jangankan menolong orang lain, untuk memenuhi kebutuhan pribadi harus dibantu orang lain. Contoh kecil, du'afa niku maaf ya, anak-anak yang keterbelakangan mental, anak-anak autis, anak-anak yang berkebutuhan khusus niku namanya du'afa utawi wong apes nek cara cah santri nyebute. Kalau bahasa nasional anak-anak keterbatasan khusus niku diwastani anak surga. Tapi dia tidak ngeklaim dengan sendiri nyebut anak surga. Niku swarga sing matur langsung isene-sene aku du'afa wong-wong apes. Yang kedua wa masakinihim, wong-wong miskin. Siapa miskin? Ngerasa apes. Ya Allah, nek dudu mergo jenengan ora mungkin kula iso nglakoni salat. Ya Allah, nek dudu mergo panjenengan mboten mungkin kula saged nikmati urip dinten iki. Ya Allah, nek dudu mergo daya kekuatan jenengan ora mungkin kula saged menikmati daharan senikmat dinten iki. Ana gereh, ana santenan gandul barang. Niki nek dudu mergo nikmatin jenengan ora mungkin kula iso nikmati dinten niki ya Allah. Nek dudu mergo daya kekiyatane jenengan ora mungkin anake kula sakniki pinter-pinter. Hah, kuwi wong sing ngrasa miskin, wong sing ngrasa apes, dan itu manggone teng swarga. Baik du'afa atau miskin, swarga bilang dan isen-isene aku swarga fahum mutawaddiuna. Saya ulang, fahum mutawaddiuna. Wong-wong sing tawaldu, wong-wong andap asor, wong rendah hati manggone teng swarga. Amin Allahumma. Insyaallah jenengan nggih ahli swarga kabeh. Kenapa saya bilang begitu? Jenengan andap asor. Saya tahu jenengan lebih sibuk ketimbang kula. Kula niki mantu paling selau teng alam dunya. Kenapa selau? Kenapa paling selo? Kula niki tangi kawanan ora seneni mertua. Oh mergo mangkat isuk kok wedi ngarang maneh jenengan. Ning kamar mawon ngaso istirahat ya ora seneni karo mertua. Sebab napa lho? Mangkat isuk bali isuk kula. Ora tau ning omah. Nggih, baik jangankan anggene mara sepuh ning omah iki ambek nggih ngaten niku jarang ketemu karo wong tua. Lah, tapi ngapunten ingkang kathah,
kula niki wong sing ora terlalu sibuk lan jenengan niku luwih sibuk ketimbang kula. Beda karo jenengan. Tangi kok kawanan sithik alale isin karo mertua nganti 2,5 tahun ra mari-mari. Lah kok jenengan karo royo tindak rawuh teng mriki? Bucal tempo, bucal wektu jenengan tindak wonten mriki. Padahal mung sekedar ngrungokno bocah cilik lagi belajar ngomong. Mumpuni niki ra ndek ilmu. Mungkin yang saya sampaikan tadi nggak ada hikmahnya. Tapi jenengan kok kersa rawuh teng mriki padahal langkung sepuh melih ketimbang kula. Niku kan wong ngandhap asor, buang rasa sombong, buang rasa angkuh jenengan. Barangkali ceramah kula niku ya ora ana ngilmune, tapi jenengan rawuh teng mriki mawon setiap langkahnya kehitung ganjaran, mergo jenengan kersa buang rasa sombong angkuh jenengan. Jajal lek jenengan angkuh lah bocah luwih enom karo aku kok arep nyeramahi aku. Lah iki kan wong sombong kuwi. Tapi karena jenengan ngertos walaupun saya nggak punya ilmu kok rawuh teng mriki, mungkin bisa jadi kula jenengan ahli swarga kabeh. Allahumma amin Allahumma. Onten pangandikan pilih saya ti zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Akan datang suatu masa teng zaman akhir ting pundi ngaos ngaji majelis taklim niku kajihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Jebule wong ngaji niku ganjarane gede. Kenapa wong ngaos kok ganjarane gede? Soale ngaji niku aurat, ngaos niku berat, ngaji niku bener-bener ganjarane gede. Soale nek ana wong ngaji kelakuane apik, setan niku ora seneng. Mula nek ana wong ngaji setane malah nderek teko. Ning ora melu ngaji, tuku sosis bakar. Soale setan niku sampai bersumpah. Sumpahe setan niku diabadikan teng Al-Qur'an mung ngeten. Fabima aghwaitani la'at udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula mumpuni. Setan apa kula mumpuni? Kok dadi keliru ya? Duh Gusti Allah, kula niki kok dadi salah ya? Sik. Duh Gusti Allah, kula niki mumpuni setan. Ki nembe ana ki jamaah ngarani bunyaine mumpuni setan. Sik tak ulang ayat Quran. Fabima aghwaitani la'aq udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah wis ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-plesetno karo wong Gandusari. Duh Gusti Allah, kula bersumpah mergo kula niki gara-gara makhluke panjenengan ya kuwi Adam. Kula dados dikeluarkan saking swarga, dados ngantos tekan kapanpun kami niki bakal nggodha menungso ben menungso ora tumindak dalan kang lurus, bene menungso padha tergelincir manjing nyang neraka. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kok kewonan lakon. Jebule setan niku mbok bilih kados napa kemawon tumindak ning alam donya, setan niku makhluk paling sadar diri. Ketimbang kula jenengan menungso, setan niku makhluk sing paling sadar diri, sadar posisi lan sadar rai. Ya Allah, tapi nek setan dirai-raikno ya ora apa-apa ya Bu ya. Paling sadar diri. Karena setan niku pirsa ngertos, mbok kelakuan kaya napa mawon setan niku mesti ujung-ujunge manggone ting neraka. Sing akhire setan golek kanca sing sekatah-katahe saking kaum Nabi Adam ya kuwi menungso,
supaya tumindak dalan kang sing boten lurus, supaya gawe salah kabeh, supaya sesuk teng neraka nggo ancik-ancikan para setan. Naudzubillahi min. Mulane nek lagi ngaji ngeten iki setan melu teko. Ning setane niku nuju ting tengah-tengahe jamaah. Setane niku sengaja nyebaraken tepung teng netrane panjenengan. Itulah kenapa nek wong ngaji mesti rata-rata rasane kok pinter jenengan, mesti rasane ngantuk. Mboten tekan kono tok. Nek ana wong ngaji begini, setane niku teko nyebaraken pakuk ning tempat lungguhe panjenengan. Itulah kenapa wong ngaji rasane obah mawon. Sing sukune slonjorno gubet kanan geol kiri tekuk mburi slonjorke meleh. Jebule setan niku dengan berbagai macam cara lek nggodha menungso supaya tergelincir gawe dosa gawe salah kabeh, sesuk tenggene neraka kanggo ancik-ancikan para setan. Naudzubillahi min. Mula kenging napa nek pengajian begini tulisannya paling gede niku pengajian umum, berarti wong umum kuwi bisa rawuh kabeh. Jangankan sing NU Muhammadiyah, jangankan sing salate denggelongan, ngertos denggelongan, kadang salat kadang ora, mawon ulih mangkat ngaji. Dikirana sing rawuh teng pengajian ki wong rajin salat kabeh, urung mesti yo Sartina. Jaman sakniki pancen leres wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae. Tak ulang sepisan meneh. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ketok padha bae. Bukti nyata sing maca Quran mesti jilbaban, sing ngurung maca Quran ya jilbaban. Tekane pati ora disangka-sangka, ora dinyono-nyono. Mula niku kenging napa jenenge ngaji niku ganjarane paling gedhe. Soale ngaji niku ngatur jiwa dandani ati, wong ngaji niku nyuceni ati. Mula nek ngaji karo sinten mawon aja sok banding-bandingaken. Sakniki ngaji teng HP kan malah langkung gampang. Nggih to, Bu? Kantun ngetik mawong sin NU badhe midhangetaken Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegal Rejo Magelang, Mbah Kyai Halwani An-Nawawi Berjan, saking dzurriyyah Ahlul Bait Mbah Kyai Dalhar, kantun diketik mawon. Sing Muhammadiyah badhe midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad, kantun diketik mawon. Nek wis ngaji ning HP, njur jenengan ojo banding-bandingke, nyepelek-nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Dume wis pernah ngaji karo mumpuni, giliran ngaji karo Mbah Kiai Hamami. Kiai Hamami rawuh mboten iki? Rawuh. Giliran ngaji karo Mbah Kiai Hamami jenengan banding-bandingke. Jan aku angger ngaji karo Mbah Hamami ngantuki banget yakin sumpah. Iso antene grendang-grendeng ora kena. Beda anggar ngaji karo mumpuni dar-der-dor ya beda. Jenengan ngamplopi Mbah Kyai Hamami gede-gedene 50. Lho kakean werna penjalukane. Lah ngaji ning HP kan sakniki gampang. Kiai-kiai malah ora mawi dadak ngamplopi jenengan nek ngaji teng HP nggih to, Bu? Lho kok dibandingake? Menawi nun sewu niki mumpuni kan kiai panggung, kiai bungkusan. Kula ngakoni kula niki kiai bungkusan. Lah dibungkus semenarik mungkin amargi niki ngajine niku disebut pengajian umum. Wong umum ki boleh ikut ngaji. Jangankan sing salat, sing ora salat oleh ngaji wong umum.
Jangankan sing alim ngalamah kados jenengan, preman pun boleh ikut ngaji. Wawake kebak tato, lengan kanan tatone gambare tekek, lengan kiri tatone gambare kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyo. Apa oleh ngaji? Oleh. Jadi karena pengajiane umum, dibungkuslah oleh panitia semenarik mungkin. Apa meleh niki kula munggah gasik jam 11 langkung 11 menit, berarti mangke mandap jam pinten? Jam pinten? Jam 2 sore. Masya Allah. Berarti salat duhure 2:30. Oh, modele wong Gandusari. Salat duhur 2:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Lah ngaji kok disuwun minggat jam 11 mandap jam kalih. Apa ora kaya pematang galengan sawah kuwi? Akhirnya karo panitia dibungkuslah pengajian umum semenarik mungkin. Aku ora njaluk niki panggung tukul kembang dalam waktu semalam. Aku ya ora njaluk diiringi rebanan barangan. Saya punya prinsip, maca sholawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Tapi kenapa kok pengajian umum ana rebanane ben meriah, ben menarik, wong ngajine 4 jam. Apa ora kaya galengan sawah? Mula nek ngaji karo kiai panggung, njur jenengan aja nyepelekke karo kiai kampung. Justru kiai-kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Saya ulang, kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Sebab napa? Kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Nggih mboten? Ngerti urutane salat, tertipe salat mergo kiai kampung leres. Sampai kulon jenengan kenal huruf hijaiyah, iso maca Quran mergo kiai kampung. Sing ngurusi jenazah ning dusun-dusun ya kiai kampung. Aja sok nyepelekke karo kiai kampung sing ketoke nun sewu pecis mon nganti nieng. Sarung sampai ngelinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Nganti ngeper. Ngepir napa ngeper? Ngepir. Justru kiai kampung niku punya titel asyhadur roh. Kula ulang, kiai kampung kagungan sifat asyhadur roh. Sekali berdoa, doane paling caket karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tidak ada rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos cuma satu, masyarakat ngajine tetap istiqomah, masjidnya tetap kangge sholat berjamaah, dan anak-anak di kampung pedesaan tetap ngaji di TPQ dan madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Kiai kampung Pak Kiai Misbahul Ulum, Pak Kiai Nuryanto, Pak Kiai Hamami mucal ngaos boten kepingin terkenal, boten kepingin viral, boten kepingin FYP nang TikTok. Mucal ngaos boten kepingin diliput YouTube, tanglet kali Mbak Kiai Hamami. Mucal ngaos boten kepingin derek lobat dai nang Indosingar. Boten kepingin Mbak Kiai Hamami mucal ngaos numpak mobil Pajero, ora kepingin. Anu ora duwe. Ora lagi ngece. Justru karena kiai kampung menghindari hingar-bingar dunia, hidup dengan kesederhanaan. Orang nono kiai kampung rebutan jabatan, bu tambang layangan apa tambang telabungan. Jadi pirsa ngertos telabungan, pemean cara mriki napa? Jemuran kan bahasa Indonesia. Pemean. Ora nono kiai kampung rebutan tambang niku sing marake. Kiai kampung punya sifat
hadir sekali berdoa doane paling caket karo Gusti Allah. Mula aja nyepelekke karo Kyai Dusun. Kula kali Mbah Kyai Hamami amplope gede, amplope mumpuni, tapi masalah ampuh donga lawi ampuh dongane Pak Kyai Hamami ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sik kok wis gede tuan dadak perintah keprok bareng apa. Justru nggih Mas, ngapunten ingkang kathah. Kayim niku mbah kaum sing sok ngurusi mayit nika. Nek cara Brebes, Tegal, Pemalang sampai Kendal daerah Pantura nyebute Pak Lebe. Nek dugi teng Jawa Timur nyebute Pak Mudin. Nek cara Cilacap nggen kula mrika nyebute Pak Kayim. Nek cara Temanggung nggen mara sepuh kula akhinal kiram Rama Kyai Haji Utsman Ridho ki cilik ireng merongos ngene iki mantu kiai. Saweg ngaos ugi niki teng tangga dusun leres nggih. Menawi mara sepuh dalem menika anggen ngaos pagi niki sampai dumugi mangke bakdo zuhur tesi teng Bandungan. Lah nek kula dalem Bu Mbogangan. Oh. Mbogangan. Anjen tangga dusun. Berarti niki jamaah dibagi kalih. Ya iya, mestine nek mboten nonton kula teng mriki ya jenengan do ngaos kabeh mrika kali mara sepuh kula. Ning merga kula teng mriki niki ya panitia lek nimbali kula nenggo pinten taun jadwale. 2 tahun setengah. Masya Allah. Kawi tanggane meteng babaran sampai meteng meneh berarti ya. Ya Allah. Berarti kawit kula saderenge dadi mantune Pak Kyai Usman. Jenengan pun nglamar ngaji kula. Ya Allah, mara sampai kula kedisian jenengan. Mula matur mbah nuwun sing akhire niki dibagi kalih. Berarti tandane panci piyai Bandungan piyai-piyai ingkang sregep ngaji. Alhamdulillah. Matur nuwun sanget. Niki begini ya. Niki kan kula ngaji mangke sampai jam pira ya wau? Jam kali. Yang kena panas srengenge kok nun sewu punya riwayat penyakit utawi nun sewu rati panase rada nemen jenengan mados lokasi ingkang sekeco nggih Bu nggih. Sakjane panitia nggih pun nyiapaken tenda radi ombon niki radi jembar ning kok sing rawuh niki wau ngendikane panitia wau mature Bu istirohah. Ya Allah, dadi wong kok istirahat terus ya Bu ya. Bu Isti niku wau ngendikan sing rawuh niki sekitar 3.250 setengah. Nggih. Dados sing rawuh niki melebihi kapasitas, malah lek ngaji ning ngisor katesan barang. Katesan apa gandulan? Matur nuwun lan kula nyuwun pangapunten makili panitia. Jadi yang bawa payung payungnya diagem mboten napa-napa. Ning lek carane payungan kersane mboten rakus serakah niku nggen tongkate Bu gagange. Pirsa gagange nggih? Nggih. Gagange niku leres kados jenengan tempelaken teng pundak ngaten niku lah leres. Malah lek payungan saged kali rencange niku. Monggo-monggo sing asta payung payungnya diagem. Anamung panci ngaji niku adalah mastatoktum sesuai kemampuan. Dados ngaji niku man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Nek iso maca karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca apa sing didadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Wong wis ngerti-ngerti duwe penyakit hipertensi kepanasan meneng